Matur nuwun Mas As. Kalau kita sampeyan tamu menika Mas Budi Sapitri, Dik Bagus dan juga kawan-kawan, Mas Parit, Pak Eko, matur nuwun. Lalu Mbah Bayan para sesepuh ingkang sampun nderekan nenggani wonten siang punika dalam rangka ulang tahun Cipta Budaya yang ke-52 tahun. Atau aku manut kowe brik cabrik. Sesarengan kalian Dimas mula padha sing ati-ati ya ngger Cipta Budaya. Ambune piye tut? Pesing. Waspada nongker para satriya-satriya Cipta Budaya. Opa. Opda. Wani-wani nyolong bendaraku biar Dewi Sinta anggota coba wasadana iki ana manorawat digetih marang Sri Ramu. Man Anoman kowe wani iya ana sajroning raton Kalengga Diraja man. Aja mlayu man kowe yen pancen wani karo aku iki langgodo adep ana wae. Anggodo aku ora bakal wedi marang Ramu iki ora bakal mundur. Wah. Risma. Yo, hey, ayo lo Pak Udi. Wah, wah, wah. Oh. Kowe mlayu nang aula tak tutupi mangkula tayu kidul bakal tak tutupi nang kidulna. Mang ya iki anggodo waduh satriya ning Kalengga Diraja. Hae apa? Yo. Ayo pro kanca-kanca waspada nggih. Kan sak yagodo bersak rajane lalayonku Pak. Anggota ora nrimake yen Kalengga Diraja bakal tak obong. Tak obong. Yuk. Mas Ating saka Trenggalek matur nuwun rawuhipun saking kanca-kanca. Sumber Gedhong rawuh matur nuwun. Yo. Hey. Op. Yo. Op. Coba kaya ngapa Mas Wadakno wong Kalengga Diraja. Ya iki lho Anoman sing kethek putih ora wedi getih. Aku bakal mboyong ratuku Dewi Sinta. Sing kala samono
boyong dening Prabu Rawana Raja. Bakal tak oyang, bakal tak gawe geger. Ngalon Kodiraja bakal tak obong. Ya. Masikit katuran minara masikit. Anggota yen pancen kowe Sakti Mahabara, ayo siji ayo dibuktekne sapa sing menang anjing malakan. Ngono sajroning kraton Ngaleng Kodiraja iki Mas. Anoman apa anggota? Maju anggota. Manan aja kakean sumbar kowe. Iki anggota maneh. Aku ora bakal mundur yen urung nimpakake dening sajake kaya ana geni murah-murah ana sajroning kraton Ngaleng Kodiraja. Wih. Kaya mau saka pawongan sing jeneng Anoman obong kraton Ngaleng Kodiraja bakal nyulik dene Desa Wisasenta. Hei, manaja mlayu mandeka dhisik iki lho anggota. Adep ana anggota. Wos
Rindu mawur mangabara-bara rahat tengarane acure gok makuru gongso tetak kadya wonula ora prajiting turangga esti rakata dojo lelayu sapi jebul Anoman anggota aku ora bakal mundur yang durung matani siramu yang koyono ayo adu aku sektane ana ing sore iki Pak wah hei ya hop wah hei hop anggota kate mlayu ning ndi kowe do aku ora bisa mlayu man kowe cilik ning rasa man iki vitaminmu apa man hop tanpa nono iki Anoman we mati dening aku wis Mak, kowe arep mlayu ning ndi dok? Aku ora melu mlayu. Anake aku iki golek kasek ten iki tanpa nono ya, Mas Budi wae. Oi, mati dening aku kowe do anggota. Iki lho. Was. Hei. Opat. Wah. Seger. Wis to. Manut to galang wae. Ayo.
oh yo Panyuwun saking panjenengan Mbah Karji woing ngaren. Kamangka woing ngaren iki wis ping pindho lho. Ping 3 awake. Woing ngaren mesti kudu eling. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elinga tambe murine najan isih enom mesti bakal tuwa tinggal aku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan woing ngaren kudu eling ya Tapi berbeda wonten tari anggodo kalian anggo teman menika wonten tari kucing Candra Mawa adikku sing paling ganteng sak Tulung Agung manisnya Tulung Agung sapa to iki Robi Maroko.